Pisane mador. Hah? Iya ya wis to. Engko tak paringi. Mak jedor. Bledas lo. Malah mercone sing bledos. Mak jedor. Makasih. Tenan luar biasa. Niken ben ngrungokne. Iki Ramadan tahun iki. Nggih. Oh lungguh neh. Aku ki ya banyol ya serius. Aku dagelan suwek lho. Mbok didondomi. Kok suwek to? Tuwek. Sapa ngelokne aku tekek. Waplok sandal das. Sampean mboten tuwek sik enom sampean nek